At-Taujah Al-Islami 2 Andalusia dari Polsek Leler Banyumas. Yang kami ta'rufkan Al-Mukarram Kiai Haji Suhul Al-Hisham Polisi. Kami silahkan. طلع البدر علينا بتهنئة الوداع، وجب الشكر علينا فتحا لله. طلع البدر علينا بثنيات الوداع، وجب الشكر علينا فتحا لله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alladzi kataba ala nafsihi al-baqa wa ala ma khalaqahu min al-ardi was samai wa ma fihi min al-fana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina dhalika an-nabiy alladhi laulahu ma khuliqatil ardu was samaa wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ghurrasihi alladhina jama'u baina al-ilmi wa safa'i wa naqa. Salatan wa salaman daimain mutalazimain mutawasilain ila yaumil jaza fi daril baqa. Al-Mukarramun, para masyayikh, para alim, para sepuh sepuh ingkang soma rawuh ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Simbah Kiai Amin Mustalih, pengasuh Pondok Pesantren Darussalam, panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Mukhlasin, pengasuh Pondok Pesantren Al-Anwar Bugamin Sopir, Al-Mukarram panjenenganipun Bapak Kiai Mufti Hasan, sedaya putra-putra saking panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Amin Soleh, kaya kawula muliakan, kawula tresnani, kasepuhan kang soma rawuh, tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, para santri, wali-wali santri, sedaya ingkang kawula mulyakaken. Ingkang kaping sepindah, ngunjukaken syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika kanthi taufik saha taisir saking Allah. Allah saged sowan wonten keluarga besar Pondok Pesantren Darussalam kagem hormat wontenipun haflah hauliyah, perayaan peringatan wafatipun Almarhumah Simbah Kiai Yusro kaliyan Almarhumah Simbah Kiai Jamil, sekaligus hormat walimatus safar menjelang tibanya Akhirnya Karim tolong Bapak Kiai Soe Soho Kiai Badrut. Mugi-mugi derek hormat kita wonten dalem menika dipun dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kaping kalih ngaturaken selawat salam mugia katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Nabi Huda wa Rahmah Kasyiful Ummah, ingkang saestu kita rantos berkah syafaatipun bintang wonten ing yaumul jaza, yauma la illa illa dhilluh. Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, pengaosan dalu menika menika paling boten rangkanipun dalam rangka tiga hal. Tunggal, pengetan wafat. Kaping kalih, rangka safarul haji. Kaping tiga, akhir sanah pondok pesantren. Mulai ngaos jam 11.30 dari 2 jam. Terus insya Allah pinten-pinten mari rampungnya 3:30. Siap nggih? Itu dengan orang pengajian jazah ini, Pak. Kalau nanti ngaos wonten Magelang, dalu menika dodol kalih keranten Klento, Klento nyerah. Ingkang tunggal wonten Purbalingga, ingkang kaping kalih wonten dumugi Magelang sampun jam 2 dalu. Tesih dipun tegur. Ya ini gusti jam 2 dalu tesih dipun tegur. Kira-kira nek Magelang pun buka napa dereng? Buka langsung kali ndemeni kiai ini, kiai apa iki. Jam 2 malam tesih dipun tegur. Nah, kita potong-potong sahur ini ya. Rampung mamam azan subuh. Maka kira-kira sakit ini baru ini baru ini, Pak. Dalu menika kita ngaos dalam rangka tunggal mengeti wafatipun Almarhumah Simbah Kiai, Almarhumah Simbah Kiai Jamil. Kalau seperti kepengen matur soal pejah. Pejah menika dipun dawuhaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Kanjeng Nabi nyebat pejah kakinipun tiyang mukmin dipusukan kaliyan sebatan tuhfah. Al-mautu tuhfatul mukmin. Dados pejah menika hadiah spesial saking Allah ingkang dipun paringaken tiyang ingkang beriman. Dados tiyang beriman, tiyang ingkang gadah iman menawi pejah menika hakikatipun nampi hadiah khusus saking Gusti. Adadipun yang menawi pikantuk hadiah menika maos alhamdulillah napa maos innalillah. Dados tiyang mukmin pejah menika tangga maos innalillah, sederek maos innalillah, tapi bayangan kula ingkang pejah mandar maos napa? Kantos pikantuk hadiah. Al mautu tuhfatun. Awas sampun ngantos klentu niki ngaji pun dalu. Jenengan ngantuk oleh-oleh diri busana nek mati pun maca napa? Ngaturi punika beres-beres pulang pejah wonten motor. Alhamdulillah tutupi muka. Al mautu tuhfatun. Wonten hadis sanes dawuh al mautu rahatul mu'min. Pejah menika hakikatipun istirahatnya orang yang beriman. Dados tiyang mukmin kok pejah menika ngaso. Sekeco tiyang ngaso. Kranten napa ngaso? Kranten tiyang mukmin kok gesang menika tansah dibimbing Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Amir As-San'ani ingkang kagungan kitab Subulus Salam Sarah Bulughul Maram ya baik melanjutkan kitabipun Imam Jalaluddin Suyuti naminipun Busyrul Katib fi Liqa'il Habib. Busyrul Katib fi Liqa'il Habib. Imam Amir San'ani dawuh wa innahu khairun lahu minal fitan wa fil hayati la yazalu fil mihan manziluhu ba'dal mamati awsa' wa qabruhu khairun lahu wa arfa. Wa innahu setuhune pati iku khairun lebih bagus lahu kabeh wong mukmin minal fitani ketimbang urip kang tepat kira-kira. Minal fitani niku lagu dan takdir. Kranten khairun menika asale akhyar. Jadi wa innahu khairun bimakna wa innahu akhyar. Boten khairun sekedar bagus tapi langkung apa? Sae. Kata-kata langkung mesti wonten baina al-amrayni mutaqabbilain, antara dua hal yang berhadapan-hadapan. Ini sing diperbandingkan mau wa innahu stune mati khairul bagus. Bandingane mestine sing dadi lawane mati. Ingkang dados lawanipun mati napa? Kita niku mboten kok lawane mati, lawane mati niku besar. Mila Ini kalimat minal fitan la budda minal takdir. Minal fitan ay minal hayati al mali'ati itu. Mati niku lebih bagus ketimbang urip sing urip iku kebak fitnah. Apa malih semakin akhir semakin kata nopo fitnah. Mboten ngatos-atos niku sering wonten fitnah. Kami niku napa-napa dadi fitnah. Nggih betul, Pak. Wa fil hayati la yazalu fil mihan wa innahu khairun lahu minal fitan wa fil hayati la yazalu fil mihan. Ing dalam tingkah urip sing jenengane wong mukmin la yazalu ora layan-layan fil mihan ing dalam pira-pira nopo. Bila begitu mati leren ngaso wong mukmin iku barang ngaso maca napa alhamdulillah. Murra ala Rasulillah bi janazatin faqala mustarihun aw mustarah. Tunggal wekdal wonten jenazah dipun beto dateng sarean lewat ngesanipun junjungan kita Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh mustarih aw mustarah. Kemungkinane mayit menika kalih setunggal mayitun mustarih kaping kalih mayitun mustarah. Mayit iku ana loro, mustarih utawa napa? Mustarah. Sahabat matur ya Rasulullah, mustarih menika napa, mustarah niku napa? Nabi dawuh al-mu'min indamat istaraha min dariyati dunya wa adaha wa dhiqiha ila rahatil ukhra. Wong mukmin ku nek mati iku artine ngaso min dariyati dunya saking musibah dunya wa adaha lan sakite dunya wa dhiqiha lan sumpeke dunya ila rahatil ukhra maring ngasone akhirat. Jadi wong mukmin kok mati itu menuju kepada arah yang lebih menyenangkan. Kira-kira nek jenengan kon milih urip napa milih mati? Kira-kira kan pilihan khuyirkum baina amrayn, mati napa urip? Urip, oh milih urip mawon lho. Dereng wani milih mati. Kalau mungkin nanti mau kita wonten donga ingkang umuripun Gusti Bapak menawi pesan menika langkung sae kagem kula kula nyuwun dipun paringa panjangipun ingkang manfaat. Menawi pecah langkung sae niku dibejahi mboten napa-napa. Kula jajal motor sakit kula digawa karo-karuan ya. Terus al-mu'min idza mata istara. Sebab nalikanipun tiyang mukmin kok tesih gesang menika mboten leren tansah diuji dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi nggih arahipun macam-macam. Ujian saking anak, ujian saking bojo, ujian saking awake piyambak, ujian saking tangga, ujian saking bojo. Kula sering ngatur boten wonten tiyang mukmin gesang sekepo bundelnya boten wonten. Pasti wonten sisi-sisi sing ndadekno piyambake boten seneng. Duwite kurang-kurang dan dicoba lan kurang. Nggih. Anake pirang-pirang dituku ora duwe. Nyangoni anak ora kangelan buah lantaran mau dari anak sing ora betah mondok. Boten ora kangelan. Kulo sering dilapori wali santri sumpek perko anake begot mau. Lah sing anake betah pol wong tuane bingung golek napa. Iki wonten ingkang bingung golek sangu mboten Bu. Wonten mboten. Allah. Bojone ayune pol galak ngumpuli malaikat jabannya. Jadi wonten bojo wadon galak mboten? Kathah. Ya. Umum. Kulo nasibe sampeyan. Barang sing manut banget iki lengi ngumpuli goblok. Boten wonten urip kepenak bunder boten wonten. Sami maklum menika ingkang pengalaman hidup sampun kathah. Yuswanipun sampun 90 taun. Pengalaman hidup sampun kathah. Wa fil hayati la yazalu fil mihan. Ing dalem dikawurip wong sing mukmin tansah diuji dening Allah Subhanahu wa taala. Semakin tinggi imannya, semakin ujiannya pun berat. Mila wonten hadis Jami' Shaghir yang setelah itu dipunbawakan asyaddul bala alal anbiya summal awliya summal ulama fal amsal fal amsal. Dari sing paling berat itu ditimpakan datang para nabi, ditimpakan datang para wali, ditimpakan datang para ulama fal amsal fal amsal. Ewa semanten kula panjenengan dipun dawuhi dening Allah Subhanahu wa taala supados nyuwun dumateng Allah donga ingkang paling sae dipun panjataken dhateng Allah kula dipun kali kalih guru kula wonten Mekah niku donga ingkang umumipun Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dunya wal akhirah. Diwaca wong salah kula nek ndonga pasti nangis repot. As'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dunya wal akhirah. Sebab napa tiyang mukmin menika gesang diuji dening Allah. Ibu kepenak sakit mawon. Sehate pol ora tau duwe. Niki supaya terosipun teng dunya iki urip mboten terlalu betah. Kenapa kebetahan urip teng dunya? Panjenengan kok duwite akeh, griyane sae, mobile sae, sehat, terus duwe anak manut kabeh, bojone nurut pol. Ini betah teng dunya. Nggih betul, Pak. Jadi meninggalkan itu Allah. Allah nggih. Allah. Kadang-kadang begitu kok kasih mon apa lho, Pak? Ya ora bareng karo bojone lho, Pak. Bojone ayu, kulite pol, kulite akeh, mae apik, mobile apik, anake ganteng-ganteng, sehat kabeh, nurut kabeh. Iku nek dijabut nyawane badhe wangsul sowan Allah ya Allah. Nyawang bojo emang-emang, nyawang anak emang-emang, nyawang omah napa? Emang-emang, nyawang mobil. Supaya boten Allah diparingi urip niku wonten kurang-kurang. Gesang wonten ing dunya niku dipun banding kali akhirat, niku yektosipun boten imbang. Dawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad, "Mad dunya fil akhirah illa mislu ma yada'u ahadukum usbu'ahu fil yammi falyanzur bima yarji'." Kehidupan dunia dibanding akhiratmu namung kados jenengan memasukkan ujung jari ke dalam air lautan. Driji panjenengan dipunlebetaken dhateng laut, lajeng jenengan tarik, panjenengan pirsani ujung jari punika beto toya sak pinten. Namung sak titik. Dawuh Kanjeng Nabi, setitik air itu adalah masalah dunia, perumpamaan dunia. Sementara air di lautan lepas itu adalah perumpamaan akhirat. Jadi dunia itu namung sak titik, akhirat itu air di lautan lepas. La nisbata bainahuma, tidak ada perbandingan antara dunia dengan apa? Akhirat. Mila tiyang-tiyang napa malih kelas nabi. Mboten usah kelas nabi. Para ulama-ulama rumiyin ingkang kagungan makom kepareng saleh, ingkang hijabipun sampai dipun bikak semerep akhirat, dunia itu sama sekali tidak mengganggu jiwanya. Mandang boten mlebet dhateng manahipun. Dunia itu hanya di luar saja. Babar blas boten mlebet dhateng penggalih, sebab penggalihipun sampun semerep dhateng pundi? Lho, semerep toya seganten kathahipun samanten, semerep air hanya namung seujung jari, tentu boten perhatian bakal pindah. Di mana-mana ada air seluas lautan, sementara dunia menika namun seujung jari. Dados kula jenengan kota Majenang tesih betah sanget niki mergo dereng nate semerep apa? Kok sampean semerep akhirat niku sepet bareng kali-kali. Bosen. Nggih, bos. Anane sampean kadang-kadang tertarik kali muslimat Majenang itu mergo urung tau urung ibadah. Urung bidadari sepet nyala muslimat Majenang. Nggih mboten, Pak. Di zaman kula tesih ngaji teng Mekah niku wonten artis terkenal teng Indonesia niku. Terkenal nggih ayu niku. Ning mboten itu naminipun Ria Irawan atau sinten. Pak, mau biasa? Muka boten Ria Irawan. Ampun ekor-ekor. Iki wong padha kiye iki jujur-jujuran mawon ya. Ini Mas Lurah ayu. Digawa teng Mekah niku Allah blas ora ono. Lho, jejeran karo wong Iran, kalau yang Mesir itu ayu bagi mereka loh, Pak. Pak wong putune Zalikhah nih, Pak. Putune Siti Zalikhah. Kalau dibilang Zulaikha. Iki Allah Zalikhah. Lho kok tertarik mergo dereng semerep dido. Ya. Ulama-ulama zaman ini menurut kalau dunia boten tertarik boten dunia. Bila kali-kali pun junjungan kita Nabi Agung Muhammad diatur pengumuman supados para sahabat menika ngaosaken dharma kangge kepentingan perjuangan. Sahabat Abu Bakar Siddiq beto separuh hartanya. Separuh hartanya dipuncaosaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Jebule Abu Bakar Siddiq sampun langkung kathah sedaya harta milik Abu Bakar dipun caosaken kagem perjuanganipun junjungan kita Nabi Muhammad, ngantos Kanjeng Nabi dawuh, "Lah, yang kamu sisakan untuk keluargamu apa?" "Madza tarakta laka wa ahli?" Yang kamu sisakan untuk kamu dan keluargamu apa? Itu semua dibawa semua ke sini. Ya Abu Bakar, taraktuka li ahli, asal jenengan tesih wonten pun cekap. Oh, kata niku Abu Bakar napa? Siddiq. Ma dunya fil akhirah illa mislu ma yada'u ahadukum usba'u fil yammi falyanzur bimadza yati. Dunia dibanding akhirat menika namung kados ujung jari jenengan dipun lebetaken sedanten, toya yang terbawa pada ujung jari itulah dunia, sementara akhirat itu adalah air di lautan lepas. Mila pesenipun Sayyidina Ali, fakunu abna al akhirah wala takunu abna ad dunya. Kamu jadilah anak-anak akhirat, jangan jadi anak nopo. Ini pesenipun Sayyidina Ali. Kula maos nek boten klentu seratanipun Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ulama saking Kairo Mesir, piyambakipun maringi ukuran jenengan itu tergolong anak dunia nopo masih nopo sampun tergolong anak akhirat. Ukuran yang sederhana menika menawi jenengan kerawuhan tamu, tamu ingkang setunggal badhe nyukani arta, tamu ingkang setunggal badhe nyuwun arta, niki ngraose remen pundi? Ini jujur-jujuran mawon. Assalamualaikum, kok panitia pondok pesantren pembangunan ini kira-kira badhe arah apa badhe jaluk ini? Jaluk. Itu boleh buka pelawang semangat toko perjuangan ini. Ukurannya terus. Malah Syekh Abdul Wahab As-Sa'rawi begini kitab sing akun Purwokerto Lalakiful Anwar Al-Qudsiyah Yutuhud Al-Muhammadiyah. Nek kula jenengan kepengin muji yakin panjenengan dhateng Allah, yakin dhateng janjine Allah, niku nek gedugen tiyang njaluk ping 10 atine jenengan ajeg boten obat. Paham betul maksud kula niki? Paham betul? Yang tekon jaluk sama sukani 100.000. Itu seminggu teko maneh. Yang ini wajib. Akhirnya sampean seseneng mawon, masyaallah 100.000. Teko maneh minggu ngarep ping 3. Niki atine si ajeg napa kira-kira mulai robah? Ajeg napa robah? Apa robah? Iku jane nganti ping 10, ping 10 kok tetep ajeg, happy, seneng, mboten ngempet, ora tahammul, berarti sampun gadah keyakinan ingkang. Tapi nek mungkin sepisan nggih nembe ngaji pun keterangan semangat diuji lagi bisa jadi bikin normal itu besok itu toko mana? Nah itu pun dino toko mana? Ah, bismillah 100.000. Saya kuat niku. Nah itu lalu itu adalah langganan. Gila betul Pak. Ini berarti lebih kuat. Mulanya ampun itu masih jadi wali. Angel dari wali. Dari wali itu nopo? Angel. Ampun ngemper-ngemper awake jadi wali ini Gusti. Nek mau sekedar mempuk-mempuk wiridan itu ora pati angel. Sing angel iki ngatur niki lho Pak. Niki barang-barang ini mlebu napa mboten? Nek isih mlebu nggih niku dereng wali nggih. Nembe wali-wali daya alhamdulillah. Karena rupanya ini ampun gampil-gampil ngrasa dadi waline Gusti. Boten. Angel. Kulo kadang-kadang kejadian saru. Kadang-kadang orang aku jalan mau wali kok ora sak dibimbang. Sebab di umur awak kula iki jadi ora kena umur awak kula. Jangan-jangan namung nembe kecipratan berkah wali. Sebab tiang kecipratan berkah wali itu kaya wali. Padahal nembe kecipratan barokah napa? Mergo sering ta'alluq bil auliya, mergo sering masalah ziarah, ada keberkahan dari wali. Padahal ukurannya wali sing mlebu ati namung siji Allah Subhanahu liyane ora ono sing mlebu bapak. Napa wonten tiyang-tiyang zaman rumiyin kathah. Wonten gini kitabipun Imam Sya'rani, Lamaihul Anwar Al-Qudsiyah. Niku ana setunggalipun kekasih Allah niku potong rambut dateng halak tukang cukur. Tukang apa? Lah piyambake iki mboten gawa duit, mboten duwe duit. Tapi li syiddati yaqini billah, saking yakinnya pada Allah, senajan orang duwe duit yakin oleh Allah bisa bayar tukang apa? Niku piyambake kondo pokoke nek ana rezeki teko tak wehno nggo tukang cukur. Barang cukur dereng rampung wonten tiyang awet. Lho niki sing caosno niki mboten kok duit sithik niki. Duit emas dinar. Dinar. Puluhan juta. Sesuai janji niki sedaya diwehno mari napa? Tukang cukur, jebule foto-foto lali. Jadi duitnya dibuak kali tukang cukur ya. Aku iki nyukur sampean wong ora golek duit krono Gusti Allah. Jadi iki sing cukur nggih wali, tukang cukure nggih napa? Padha-padha ora doyan duit. Ya Allah, medeni betul Pak. Contohnya dibuang ke majelah royokan nggih Pak. Lah sing medeni malah kiai ini royok barang. Jadi wonten tiyang mboten kremen niku wonten. Jadi nek maca kitab tiyang rumiyin niku koyo dongeng, Pak. Tapi iku mboten dongeng wong sing crita niku ulama. Jadi artine sampun kelebon Allah, liyane Allah mboten wonten ingkang. Jadi lak maknane zikir la ilaha illallah tingkat pertama ora ana pangeran kang tak sembah kejaba Allah. Munggah la ilallah ora ana sing tak demeni kejaba sinten? Allah kan ngoten Pak. Munggah malih tambah medeni la maujuda illallah ora ana sing wujud kejaba sinten? Jadone wahdatus syuhud. Dunia ini dunia sa'ah. Dunia itu hanya sekelebatan saja, amat sangat sebentar, amat sangat nopo sebentar. Kalau orang menghayati betul tentang akhirat, maka melihat dunia itu akan merasakan dunia itu amat sangat sebentar sekali. Kalau dawuhipun Sayyidina Ali, ad-dunya sa'ah faj'alha ta'ah. Dunia itu sekelebatan, maka faj'alha ta'ah, jadikanlah yang sebentar ini untuk taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Taat itu urusannya macam-macam. Tanawwa'at ajnasul amal bitanawwu'i wahidatil ahwal. Jenis-jenis amal kesaenan niku macam-macam berbeda. Lah nek ngamal saya kiai nggih kurang. Tumrape kiai mboten wonten ngamal ingkang saene ngumpuli napa? Wah, syukur akan bengi kurang. Esok sore awan bengi napa? Itu kadang-kadang kiai ahli bulan itu ini dan orang pakai kata subhanallah, subhanallah, tilu masuk ngetang, buka kitab qala musannifu rahimahullahu ta'ala. Kan nggih? Jadi kalau kecewa ora pakai wiridan ya dijelasan. Ya wiridan, wiridane mul. Afdol-afdole amal kiai. Lah nek mesti toreko nggih dikit. Apa? Lah nek kepala desa sekaken zikir. Kepala desa untuk zikir nanti 30.000 ya sekat maring kantor malah repot. Ini boleh tak? Ad-dunya sa'ah faj'alha ta'ah. Dunia itu sekelebatan, maka jadikanlah oleh kamu dunia itu ta'ah. Nyuwun sareng-sareng mugi-mugi kesaingkan sebentar menika manfaat. Manfaat berkah maslahat di dunia wal akhirah. Allahumma amin. Lah supados manah gumregah kepengin nglampahi kesaenan, maos cerita-cerita pun tiyang soleh rumiyin. Kula biasanya para ulama, para wali kagungan manakib Syekh Abdul Qadir Jilani, manakib Imam Bauddin Naqsyabandi, manakib Imam Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili, manakibipun Imam Ghazali, sejarah hidupipun Imam Nawawi, Imam Syafi'i. Wonten setunggalipun dawuh Hikayatus Sholihin Junudul Rahman. Ceritane tiyang-tiyang soleh niki Junudul Rahman dados tentarane Allah kagem nggregaken membangkitkan semangat nglampahi ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mila kitab-kitab kados kitab-kitab itu Imam Qusyairi, Risalah Al-Qusyairiyah niku itu manakib itu tiap-tiap soleh. Nah, sayangnya manakib teng Majnun niku sing maca ora pati paham. Jadi diwaca ora kelarisan toko. Badhe makan lurah betul apa? Betul apa-apa sae. Tambah sae menawi pun maos saged memahami isinipun kitab manakib kanten boten wontu menika adalah sejarahipun yang untuk yang mungkin ingkang caket kaliyan Allah niku nek diwaos nggregehaken membangkitkan semangat. Kulo kadang-kadang nek badhe pulang males, dadi wiridan males. Jenengan mongso ngoten cok males nopo semangat terus, Pak? Males terus. Males menungso gimana? Apa futur, atau futur kendor itu wonten. Kadang-kadang males, mongso manakib, mongso ditanipun ulama-ulama rumiyin. Kalau maca sejarahipun Imam Ghazali piyambakipun sampun dados Maha Kiai. Maha Kiai wong sing ngaji menika ingkang mengelilingi Imam Ghazali dipun cendhikaken 500 serban besar. 500 serban apa? Itu serban besar itu ukuran ketinggian ilmu seseorang. Zaman ini itu ningali ilmu yang itu saged ningali serban, Pak. Itu sing nglubung 500 serban apa? Kiai-kiai tok. Imam Ghazali sampun Memperoleh napa menika derajat ingkang inggil zaman rumiyin, dados maha kiai, tapi beliau masih risau. Akhiripun risau ini berkepanjangan sampai ngantos Imam Ghazali lesanipun menika kel, mboten saged mucal. Akhiripun Imam Ghazali meninggalkan Baghdad, lari meninggalkan popularitas kemasyhuran. Hal ingkang dikejar-kejar kalih tiyang kathah kepengin dadi wong masyhur, terpandang, dirubung wong pirang-pirang, ditinggal kalih Imam Ghazali. Ya wonten sing ngrasani Ghazali kena penyakit jiwa apa piye. Lah, lari menuju datang Syam. Ke tengah jalan kecapean, lungguh tengah jenge madrasah. Lho, jebule guru madrasah teng jero ruangan kelas sampun jelasno dawuhe Imam Ghazali. Guru madrasah sampun ngendika, "Waqala al-Ghazali," Imam Ghazali dawuh, sing dirasane iki jago teng ajeng apa? Imam Ghazali lah. Lajeng Imam Ghazali manggen teng Masjid Syam, teng menara niku diceritakan zikir Allah sedasa tahun boten leren. Jadi Allah, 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 Allah selama sedasa napa? Mila Thariqatul Ghazali fi dzikri, thariqah Imam Ghazali dalam babagan zikir niku persis thariqati ahli Naqsyabandi. Kados thariqah tiyang-tiyang Naqsyabandi, kata Imam Ghazali kagungan guru tiba di dzikri naminipun Abu Ali Al-Farmadi. Abu Ali Al-Farmadi menika salah satu pakarante silsilah Rijali Thariqah Naqsyabandiyah. Menika zikir Allah wonten saklebetipun manah tanpa leren, Allah, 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 Allah. Wonten salah setunggalipun kitabipun Imam Ghazali dawuh, menungso duwe mripat kalih, mripat jaba naminipun basar, mripat lebet naminipun basirah. Basirah itu kados dene basar, wonten ingkang awas, wonten ingkang rebeng, wonten ingkang buta mandang. Lah, supados mata lebet menika awas, dawuhipun Ghazali supados ijlis mustaqbilanil qiblati mutriqan ra'sak wa ghammid mainak wa qul fi qalbika Allah bilang kita. Jenengan supados lenggah majeng ilen, sirahe ditungkulno, mripate diremno, ucap marang sajrone ati Allah aja lehen. Iki resep Imam. Niki lah Thariqatun Naqsyabandi. Karena Naqsyabandi itu naqsun mengukir, bandun melaminating. Naqsun mengukir lafal Allah di dalam hati, bandun sampun terukir dipun laminating supados boten gampil kabur. Sedasa tahun Imam Ghazali zikir Allah tanpa leren, lajeng Imam Ghazali dawuh fankasyafal hijab, lho, niki aling-aling kok dibuka dening Allah. Imam Ghazali dawuh, ra'aitul jannah, saya melihat surga, wa ra'aitul nar, saya melihat neraka, wa ra'aitul anbiya, wa ra'aitul malaikah, wa ra'aitul ars. Imam Ghazali akhirnya dawuh, ra'aitu rabbi bi'aini qalbi, saya melihat Tuhanku dengan mata hatiku. Maca sejarah kaya ngoten, atine gumregah. Jajal-jajal. Wong ora iso istiqomah iki napa. Allah Allah. Apalagi nek luwih jajal Allah Allah kepengin iki iso hijab tambah betul bener. Paham ya? Dan jenengan zikir Allah kok kepengin weruh swarga niku nengok. Zikir Allah. Lebih sesuai kan sering dipun ucapaken ngiring mukadimah zikir, ilahi anta maqsudi wa ridhoka. Kalau begini, para ulama ahli zikir menyatakan zikru Naqsyabandiyah niku ingkang dituju zatullah. Boten pados napa-napa, semata-mata Allah tok. Mulane zikire Allah. Lah nek zikire iki asma sanes, kadang-kadang niku nggawa proposal. Ya Rozak, ya Rozak, besok nanti. Gimana? Wali tambah keramat ya Rozak, ya Wahab, ya Hudi, ya Muni, itu waktu sok itu sugih terus. Ya Rozak, ya Wahab, ya Hudi, ya Muni, mirip iku mesti kan selime jalan iki ora karuan. Nggih betul, Pak? Karuan apa? Berarti orang semata-mata Allah, tapi oleh nyebut Allah nggawa propos. Ini boten ilahi anta maqsudi wa ridhoka terus. Ini omongan gede iki, Pak. Kalau nak tiru-tiru tok wani kita oke. Daripada bingung ngomong, kalau mau ngomong itu omongan. Dan ini mau coba yang ngoten ngregaken mana? Ngregaken apa? Imam Syafi'i pun nanti sumpah, demi Allah, antarane sikilku mancap mancap pancatane kuda sampai awakku munggah nang punggung kuda, saya telah menghatamkan Quran satu khataman. Paham betul Pak lagi? Imam Syafi'i sumpah karena orang ngambil paling sumpah Syafi'i itu banyak. Ya. Imam Syafi'i sumpah demi Allah yang numpak jalan itu waktu pancadane nggih. Sikile dipancat itu clingkring. Niki ma bainal mancat wa cingkring. Niki qad khatamtul Quran khatmatan wahidah, saya sudah menghatamkan Quran satu kali. Niki diwaca lah ya Allah, setahun Quran ora khatam-khatam. Ya Allah. Bulan Ramadan lho kok iso khatam Quran itu dos pundi? Ulama-ulama rumiyin antara mancap musikil nyelingkrik niku khatam Quran sepindah. Niki tentu mimbabil karomah. Jadi wonten setengah yang paling Allah ingkang saged njembaraken wekdal sedina dadine pan. Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani nate pinjem kitab dateng gurunipun. Lho kitab menika puluhan jilid. Puluhan apa? Jilid. Dibeto kondur 15 malih diwangsulno. 15 diwangsulno. Gurune nesu. Kowe iku nyelang serius kok guyonan. Lho kitab puluhan jilid kok 15 menit dikembalikan. Jilid Imam Sya'rani sampun kula waos. Awit akhlak sampai akhir puluhan jilid selesai dalam waktu 15 menit. Masya Allah. Itu namanya itu sembarangan. Nah ini diwaca supaya jenengan dimuridkan. Hikayatus Sholihin Junudun apa? Rahmah. Cerita-cerita itu yang soleh itu membangkitkan dari bolo tetarane pangeran dalam membangkitkan himmah. Mula-mula nek males nih maca ceritane wong soleh. Nek seneng banget duit maca ceritane wong sing ora seneng maca. Jadi kalau-kalau nggih mboten ilang belas tapi ora paten nemen. Kadang-kadang kula males kon nggih mbayangno badhe yatim banten. Badhe yatim ora nggih kiai wingi mawon dereng zaman kuno. Niku sampun saged kangge membangkitkan. Kula mondok boten biasa teng Banten 3 bulan, tapi ruhipun sampun saged asing mempengaruhi. Ya wong ono kiai kok ngaji ora tau prei, ya Allah. Biasanya kiai Jawa lagi Selasa libur, Jumat libur gitu kan. Alasannya bukan santri, jadi yang males banget. Kiai gitu alasan, santri gitu nopo. Kiai libur dari kesel santri. Santri gitu alasan. Boleh bagi pamit bagi nopo kumpul waton minal iman. Berbagi berarti kiai sing mboten nate libur. Kados putrane Bandung kali teng Bandung iki. Jenengan iki. Napa? Iki dadi kali ngono. Niku nek Selasa malah rampung jam 2 bengi. Nek cuma jam 3 bengi. Niki nek mboten kuat nggih main berapa. Niku nek malam Selasa mulai ngaji jam 10 bengi, sebab Mbak Dim itu dari Isa tekan jam 10. Insyaallah. Tapi mboten melu. Gua maca Ihya, maca Tirmidzi rampung jam 12. Selain malam Selasa rampung, ini malam Selasa tambahi kitab fil mantiq. Yo kitab jadi ngomong angel pol, boleh maca malah jam 1 sak dhuwur. Lah sing aneh, putrane kon tetep ngaji, bunyaine wajib milu ngaji. Ini babil kuat. Lek malam Jumat rampung ngaji jam 12, perjanjian sampai jam 3 bengi. Santri mboten kepenak, mboten melu lho bunyi ini melu. Punyai sepuh niku melu, putrane melu sedaya. Napa wonten majenah santri perjanjian bunyi ini melu wonten mboten, Pak? Melu. Jam 3 bengi rampung perjanjian. Pak Tukulin mangan bareng, mangan dah. Dan pengen turun tentang subuh. Pada subuh ngaji ini kita kamel Bahjatul Alim Manzumah Fikih 5000 bait. Waduh. Wis kula ngaji pada subuh boten kuat undur diri. Niki nek pas kula males niku mbayangno ngoten nggih. Nggih mandang lumayan ya. Ora sida waras ngaji itu lagi. Kadang-kadang males yang kurang males. Ajib itu males. Pidato ini males, kadang-kadang males. Saya setuju. Bosan pidato. Kalau malah nek sedino nduk itu rasanya bosan. Akhirnya tentang sumpah. Tapi nang omah kan kadang-kadang males. Jadi manusia itu akhir gitu. Ayo mudah-mudahan diparingi umur ingkang berkah manfaat. Allahumma amin. Ini kumpul-kumpul kali wonten iki. Insyaallah betul manfaat ya kumpul iki krono wong ngaji guyon bareng-bareng insyaallah umure panjang. Allahumma. Karena rumah mawon ketemu bojo mergo mawon stres. Kalau metu ngoten iki. Mulai wong Jawa itu jarang wong kencat. Karena Jepang ini bolak-balik kencat. Sumpah sithik kencat, supaya kalau mampu bunuh diri. Anak yang bunuh diri, lihat orang mati mari-mari malah bunuh diri. Karena wong Jawa itu aneh yang bolak-balik kencat. Hiburannya pirang-pirang. Kecuali wong NU bolak-balik kumpul mawon. Tangannya mati kumpul tahlilan dari bawa berkah. Begitu dino kumpul malih nggih ketemu wong nggih tahlilan wa'fu anna napa wa lana warhamna bari bawa napa. Padahal tahu karo ngantuk-ngantuk. Itu hasil Jawa, Pak. Kula wingi jajal badan teng Mesir, Pak. Kiai Mufti Hasan kula ini badan teng Mesir. Teng Mekah badan sing 6 teng Mesir ini. Jajal badan teng Mesir sepi. Rame Indonesia, saudara. Mana pola apa jadi lagi? Kula ini bertali pol, Pak. Allah. Mudah-mudahan hari ini keberkahan besar dan manfaat. Diparingi keturunan ingkang sae Allahumma amin. Kejayaan husnul khotimah Allahumma. Dados gesang wonten ing ujang setunggal. Kalau kita mati lagi, kita juga kalau ini kiai kiai saya tadi jajar itu. Dados dunia kali akhirat itu boten imbang, pemane kok karo akhirat wong kali barzah mawon boten imbang. Kamangka al barzah kali ribuan tahun kali Al-Quran disebut al-hakumut takatsur hatta zurtumul al-mauta fi kuburihim mujarradun jahilin yang pecahkan saya menika sekedar yang pilih-pilih menika boten dangu sing pilih niku sekedar mula dunya niku sebetulnya amat sekedar sangat ini yang sekedar menika saged kita manfaataken terus ajang amal ingkang sae Allahumma. Nek sing kira-kira umure pun 50 tahun nggih sudah benten kali sing tesih sampai 20 tahun. 50 tahun kok ora kuliah ora pantes nggih. 50 tahun kok ora salat kuliah dia nggih boten pantes. 50 tahun kok ora salat Jumat nggih boten. Males maca sejarahipun tiyang-tiyang punika. Rumiyin wonten ulama asmanipun Sa'id bin Musayyib. Wonten ingkang maca Musayyib, tapi beliau senang Musayyib. Piyambake niku nate sumpah, demi Allah, aku 40 tahun ora tahu tinggal sholat jamaah. 40 tahun Pak, dengan bayang Pak. Demi Allah, aku 40 tahun sholat jamaah ora tahu luru bebre menungso, sebab selama 40 tahun saya sholat jamaah pasti di sok terdepan. Jadi ngarepku ora ana wong, jadi 40 tahun sholat jamaah mboten nate semerep geger menung. Ya wis sumpah malih, demi Allah 40 tahun ora tau krungu adzan sejaba aku nang jero masjid. Nek ana azan atau azin, setiap ada panggil adzan saya sudah di dalam masjid ngoten niku selama 40 tahun. Yang bermaksud memang adzan pemundi tabir. Leren nopo terus. Bentukipun yang samake kali zaman bumi. Sa'id bin Musayyib niku keri azan, mboten keri jamaah, keri nopo? Azan. Niku selama 40 tahun namung satu hari. Gara-gara duwe mantu. Duwe nopo? Ngopeni mantu keri azan, mboten keri nopo? Imam Sa'id itu duwe murid mboten nate ngaji kok keri ngaji mawon. Iku murid Imam Sa'id yang mboten keliru nanging itu tujuan. Setunggal wekdal niku mboten teko ngaji. Ditakoni ae Dujana sepundi. Kanca-kanca matur bojonipun pejah. Kundang. Takoni bojomu mati nggih. Kowe tak golekno ganti purun-purun. Tapi sing purun gawe kula sinten saya. Kula iki namung santri mboten gadah napa-napa. Mung seneng ngaji tok ngoten. Sinten sing purun gawe kula? Ana sing kula sinten saya anakku. Ini nggih mboten kiai basa Imam Sa'id. Nek kiai sakniki niku nggih salah satu santri ngalim mboten pikir-pikir, Pak. Wong jopo apa sih? Padahal anak Sa'id iki dilamar khalifah niku betananipun besanan niku digawa 7 ekor unta. Terus niki nggih besanane digawa mobil. Itu mobil mboten ditampa, diwehno santri duda mung ngertine ngaji tok. Akhirnya dikawin tok. Monggo nek kiai baru tiru monggo. Tawakal monggo. Dijatno bukan langsung kepanggihan, dijatno langsung ngelamun. Ya Allah, jadi mampu mikir gede kok orang bisa berbuat ini. Kulo ini aku pengantin aja ngelamun kulo. Nanti kerja ngelamun kita. Oh, kulo ini buat gagah, buat kerja babar pindah kulo. Kali apa kulo boten dilatih kerja blas, sing penting ngaji itu apa kulo fanatik mari ngaji ora usah latihan kerja ngaji. Jadi kulo matur mboten saged. Beres mboten saged. Gawe keset mboten saged. Bertiok mboten saged. Menurut gendeng meletak jempol kulo. Jadi kulo jadi pengadaran ngelamun ya Allah. Ini bertuan itu kecil. Lalu anak dia gede itu raga mana lama loh Pak. Orang yang takut kali-kali murah-murah. Ya, lalu mantune ngelamun. Lo tengah ngelamun kok lalake diketok tiyang, tok ditakoni min ini mak sinten. Sing ketok pintu jawab, "Ana Said." Saya Said. Jere mantune pasti bukan Said mertuaku. Nek Said mertuaku ora mungkin begini dolan rene. Nek Said mertuaku iku mung metu saka omah masjid kuburan. Imam Said niku ma kharaja min baitihi illa ila masjid wa ila kubur. Ora tau metu saka omah kejaba masjid kali napa? Kuburan. Masjid jamaah kuburan kata kulur maut. Lha iki ana wong jenengane Said, ora masjid ora kuburan. Iki mesti Said Goer. Said man, Said sinten jenengan? Said mertuamu. Kaget di sana. Iki mesti mulungan iki. Lama dibuka jebule Imam Said menika beto piyatur putri tapi isi bungkus rapat. Bungkusan barang larang dibungkus orang kaya panjenengan. Kalian nggawa unta loro. Unta ingkang setunggal dipenuhi perkakas rumah, unta ingkang setunggal kosong. Jere Imam Said, iki bojomu. Iki kanggo peralatan rumah tangga. Iki unta kanggo kowe ngalor kidul nek mangkat ngaji. Lha Pak, mertua kaya ngeten iki top apa mboten, Pak? Monggo. Niki kiai ngeten Pak. Masyaallah. Wis diwehi anak, diwehi untuk kendaraan dicukupi perkakas rumah tangga. Akhirnya Imam Said kondur, ya aku disiplin saya. Jadi bungkusan ini dibuka Pak. Bungkusan kau, bungkusan ya. Bojo wadon sing ngangkat itu dibuka. Jebule wayune Masya. Telung dina dadi pengantin bujangan. Toto-toto ageman resmi ditakoni karo si wedok. Ila aina tadha. Bali teng pundi Mas jenengan? Kulo nggih kados biasa nggih badhe kaos pertama jenengan kok senengane ngaji, iki ajeng budal ngaji malih jere sing wonten pun mboten usah ngaji teng ramane kulo ngaji teng kulo mawon. Ngelmune bapak kulo kulo sedaya. Jadi kulo anak iki jaman biyen dhewe seneng astri nggih. Ah kulo kadang-kadang maca niku Hidayatus Shalihin fi Rahmah. Males jamaah pesok. Tiru sing sikit kados Imam Said bin Musayyib 40 tahun mboten nate tinggal sholat apa? Ulama-ulama zaman biyen kula para bapak, para ibu hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken. Menawi sedanipun para sholihin, para kiai, mbah Yusro, niku ulama-ulama riyin. Niki sedanipun itu sedo menjemput kebahagiaan, menjemput anugerahipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing alam barzah, ka'annahu jannatul ma'wa, jannatul firdaus, sampun diketinggalaken swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kados ingkang pun semerti sareng-sareng, Kanjeng Nabi sedo ninggalaken para sahabat, jumlahipun sahabatipun Nabi wonten ingkang ngetang 124.000 sahabat. 144.000 sahabat itu nggih keahlianipun boten sami. Mila dipun sebataken setengah saking kepandaian Nabi menika kemampuan tauzi'ul maharat, membagi-bagi keahlian para sahabat. Sing ahli menika, sing ahli menika, sing ahli menika. Mila junjungan kita Nabi Muhammad nate dawuh, arhamu ummati bi ummati la Abu Bakrin wa asyaddu bil haqq la Umar wa afraduhum la Zaid bin Sabit wa aqdahum la Ali bin Abi Thalib wa a'lamu bil halal wal haram la Mu'adzun bin Jabal. Umatku sing paling duwe rasa welas Abu Bakar Siddiq, sing paling tegas Umar bin Khattab, sing paling ahli faraid Zaid bin Thabit, ingkang paling ahli halal haram Mu'adz bin Jabal, ingkang paling ahli keadilan Ali bin Abi Thalib, wa inna aqra'ahum la Ubay bin Ka'ab, sing paling ahli maca Quran nggih menika sahabat Ubay bin Ka'ab. Menika para sahabatipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng ilmu Kanjeng Nabi dipunwaris dhateng para sahabat, sahabat katelasaken dumateng para tabi'in, terus berlanjut. Dawuhipun Syekh Saleh Al-Ja'fari, ulama saking Kairo Mesir, setengah saka mukjizatipun junjungan kita Nabi Muhammad, Gusti Allah dalam rangka menjaga agama menika, Gusti Allah menghadirkan para ulama-ulama pewaris Nabi kang boten etangan jumlahipun, difoto-foto kaliyan Gusti Allah. Wonten ulama ingkang keahlianipun ngrimat hadis-hadis pun junjungan kita Nabi Muhammad, sehingga muncul a'immatul muhaddisun, Imam Bukhari, Imam Muslim, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah, muncul kutubus sittah, Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, Abu Dawud, Sunan Tirmidzi, saat itu disebut ingkang kitab-kitab menika menjadi maraji', menjadi referensi rujukan kagem hukum-hukum agama Allah Subhanahu wa taala. Jasanipun ageng sangat para ulama-ulama ahli hadis kula. Kula nate ziarah wonten makamipun Imam Bukhari. Jenengan sampun nate napa dereng? Dereng nate nggih. Nek kaji Bukhari sampun nggih. Ziarah ke Imam Bukhari wonten Uzbekistan. Nangis kula mriku, Pak. Masya Allah. Kaya napa senenge Kanjeng Nabi dari Imam Bukhari. Senenge pol Kanjeng Nabi. Kula gadah keyakinan Kanjeng Nabi radhiya Rasulullah an Imam Bukhari ridwan kamilan tamman. Masya Allah. Sebab hadis-hadis Nabi kang berserakan itu kan menyeleksi menika panjenenganipun Imam Bukhari dari ratusan ribu hadis itu seleksi-seleksi terus ingkang sekian sekitar 4 ribuan hadis boten jenis Sahih Bukhari. Ini perjuangan ingkang mboten enteng niku, kesana kemari Imam Bukhari melampah sambaran madosi hadis-hadis itu junjungan kita Nabi Muhammad. Setiap setunggal hadis dipun sholati kalih kangat, setunggal hadis disolati kalih kangat, bahkan ribuan hadis. Mula kitab Bukhari menika menika saged kanthi tawasulan niku, nek gadah masalah supados maos Bukhari khatam niku masalahnya dipun selesaikan dening Allah. Lah, nek maca piyambak niku boten kuat ya rombongan ngundang toko-toko santri ke maca kata kata min Allah kata akhir, sebab niki disolati setiap sholat kali nopo karena isini pun dawuh-dawuhipun jenengan kita Nabi Agung Muhammad. Lalu boten wonten aimatul hadis. Buta niku umat Muhammad. Pripun caranya pengi agama? Wong ora ana hadis-hadis. Berselekan lajeng dipun kepalaken dening Imam Bukhari, Imam Muslim. Kula jenengan nggih nek kadang-kadang wiridan nggih ampun supe saos Fatihah kali Imam sinten? Bukhari diliwati maksudnya Syekh Abdul Qadir. Ya sae, tapi ditambahi Bapak Imam Bukhari. Nggih. Gusti Allah munculaken ulama-ulama, beberapa ahli hadis, ulama ahli kalam, merumuskan kembali, membakukan kembali rumusan akidah Islam ingkang lajeng kasebat akidah Ahlu Sunnah wal Jamaah, yaitu Imam Abdul Hasan Al Asy'ari, Imam Abu Mansur Al Maturidi, akidah Asy'ariyah Maturidiyah, kitab sering diwaca Alif Aqidatul Awam, minggah Kifayatul Awam, minggah Sanusiah, Ummul Barohin, makin minggah kitab Injil malih ono kitab tauhid naminipun Maqasid, Mawaqif, Matholek, Tawarek. Kula maca ngelu. Kula gadah kitab Maqasid 4 jilid. Mawaqif. Lajeng kitab Tawarek, Tawarek apa itu diwaca ngelu pol. Masya Allah. Lalu umure wis mulai tambah, kita kuangel bahasane. Ya Allah. Niku terus biyen tenggene Mekah sing mucal iku Syekh Ali Al-Maliki ingkang ngomentari Asbah Nadzair sepuluh kali Umar Hamdan. Menika sing saged ngaji kitab Tawalek Matolek niku saking Indonesia kalau setunggal Syekh Mas Buki Lasem. Syekh Mas Buki Lasem niku di Mekah jadi 12 negara diuji, nah terus dipun izin derek ngaos Indonesia namun Syekh Mas Buki kali antara Musaddad Profesor Dr. Anwar Musaddad itu ngaji ke Syekh Ali Maliki namanya kitab Tawalek. Monggo nek jenengan badhe ngopi tumbas kitab itu. Wangel kitab ini ngelu, tamu ngelu, Pak. Insyaallah. Muncul ulama-ulama ingkang ngopeni akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Gusti Allah muncul ulama-ulama ingkang ngopeni ahkam al-fiqhiyah, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Muncul ke ulama ingkang ngopeni urusan sisi batiniah, ilmu mukasyafah, Imam Abdul Qasim Al-Junaidi, lajeng pecahipun ngandhap muncul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Imam Daud bin Naqsyabandi, Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili, Abdul Sattar Al-Khurasani, imam-imam sanesipun warisaken ngantos sak mangke. Itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi saged jadi sareng-sareng sampun ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ini kok ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah fikih derek mazhab sekawan, tauhidipun derek Abdul Hasan Asy'ari, Abu Mansur Al Maturidi, tasawufipun derek Imam Abdul Qasim Al Junaidi. Mila biasanya para mu'alif niku naminipun dipun lengkapi Al Asy'ariyu aqidatan, Asy-Syafi'iyu madhaban, Al Junaidiyu masroban. Jadi kasih niku adalah tiga sayap Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah sudah kita jadi sarang-sarang nek kepengin kesanipun manusia menika tentrem, menika ketemu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sakmangke sesuai kaya napa ingkang dipun ramalaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Nah, mungkin kathah muncul aliran-aliran ingkang boten sesuai kaliyan napa ingkang dipun warisaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu atos sebab kalau mau punya dua kitab wonten beberapa hal yang mengkhawatirkan yang kerja itu boten beriman. Karena boten itu paling boten ada tiga hal yang dadosaken atau mengkhawatirkan, dikhawatirkan menungso nalikane kerja boten gawa iman, ateges suul khotimah. Setunggal nggih menika melakukan bid'ah i'tiqadiyah. Bid'ah ingkang kaitane kaliyan keyakinan. Ini dikhawatirkan pelakunya pejahipun betul-betul nopo. Nah, dikhawatirkan ya, betul dipastikan. Dikhawatirkan pejahipun betul-betul nopo iman melalui kagungan bid'ah penyimpangan dalam hal nopo kula kedah ngatos. Kaping kalih ingkang dadosaken mengkhawatirkan pejahipun betul-betul iman menika istiqomah nglampahi dosa gede. Istiqomah nglampahi dosa disebut istiqomah kurang bener nggih. Nggih keseringan nglakoni dosa napa? Mendem keseringan niku medeni mbok matine ora nggawa napa? Iman. Nomor telu termasuk sing mengkhawatirkan mati ora iman, merokok nang jero masjid. Terus kabeh umat segala ora maning-maning ganggu sarang. Ngerokok koma ten jero napa? Masjid. Itu sing ngendika guru Syekh Ismail Yaman. Dengan kita Qurratul Ain kita dari Ismail. Rokok ten jero napa? Masjid. Tapi iku ana kiai ora kudu kula berbeda-beda buka niku. Barangkali kene nggih khususnya kula begitu sing akhir. Nggih, rokok ten jero napa? Masjid itu terusnya mengkhawatirkan mati ora nggawa napa? Iman. Kula nggih mumpung dereng mati niku dijogo-jogo nek kadung mati ora nggawa iman saged balik malih ngoten, Mbak. Boten kadung mati ora iso balik. Balik niku dijogo nek kira-kira kesip paling metu saking masjid. Atau nggih sirahe ditokno sama masjid, Pak. Pas jendela rokok. Wah, gimana? Oh, baru sute nggih. Ngoten nggih. Pun setunggal iki. Mudah-mudahan dipun Mas Kiai Soim kaliyan Mas Kiai Badrus sudah haji, pangkat sehat, kondur nopo sehat, betul haji kang mabrur. Allahumma amin. Haji itu bertingkat-tingkat. Abu Yazid Al-Bustami tindak haji pertama, saya Abu Yazid, "Ra'aitul baita walam ara rabbal bait." Aku kaji maring Mekah, mung weruh balunge, sing duwe balung ora weruh. Rugi aku. "Ra'aitul baita walam ara rabbal bait." Tahun lalu mangkat maneh. Sudah meningkat. "Ra'aitul baita wa ra'aitu rabbal bait." Haji kedua, saya bisa melihat rumahnya dan sudah bisa melihat yang punya rumah, Allah Subhanahu bil qalb, dengan hati. Bidal haji malih, munggah malih, "Ra'aitu rabbal baiti wa lam aral baita." Bete ora keton mergo weruh Gusti Allah, liyane Gusti Allah ilang kabeh. Niku Abu Yazid Al Bustami. Nggih, boten bisa sing kaya ngoten-ngoten niku. Asal nggih mriku boten tukaran, Pak Soim boten tukaran, omonge sae, lama-lama sae, kula kok husnuzon mabrur. Allahumma amin. Waktu-waktu kok Indonesia mosok boten mabrur Gusti Allah, Allah boten mentolo. Ora mentolo boten paling mabrur nggih, boten paling mabrur. Tondo mabrur niku ana tondo ringan atau tondo kelas berat. Tondo ringan kondur langkung sae. Tondo ringan kondur langkung nopo? Sae. Bidal haji selamatan nyembelih ayam, kondur nyembelih sapi. Boten beda. Tondo sing kelas berat berat iki, tondo kelas berat bidal seneng duit, bali ora seneng duit. Angel betul, Pak? Lha itu ketika tabi'in ya, ketika tabi'in ketika kita bidayah salib di manasik haji ala mari karanganipun Imam Izzuddin Ibnu Jamaah, haji mabrur tondone budal seneng duit, bali ora seneng. Niku nek diukur ngene iki kadose kathah sing mboten mabrur. Biasa tambah sae. Nah, kok mabrur sae wah. Pun dosa cilik gede kabeh dihapus dening Gusti Allah. Mula dawuhipun setunggal ulama. Kasbat dengan kita di salib niku nek ana wong kon haji kon dimulyakno. Papat rangkul ambung tangane. Orang tangan kok sing diambung. Khimar sing ditumpaki ambung. Jadi khimar sing ditumpaki kesetrum mulyane wong sing kaji supaya wong-wong melu ngambung napa khimar. Jadi nek sampean dari ngamal dawuh iki ninjang kusokim kondur ambung kusokim mobilnya melu diambung. Saking mulyane wong sing kondur napa haji. Loh, dongaken dening junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing penting iku lah waktu sekarang macam-macam. Kadang-kadang wajib kembali kali buruk kadang-kadang pembukaan. Itu ya, pun semanten ibu pun setengah apa. Jadi wonten manfaatipun kira-kira nggih pun nuwun sareng-sareng mugi-mugi dipun paring kang barokah. Allahumma amin. Husnul khotimah Allahumma amin. Pun paringi putra putranipun saya. Ala hadini al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Rabbana alhamdulillah wa ala sultan la nuhsi tsana'an 'alaik kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idza radit, walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tahabu lana wa li awladina wa talalina biha ilman ladunna wa salahan tahdiyan wa fathan rabbaniyan wa kashfan kursiyan wa waladan baratan wa hadiyan mahdiyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna istima'ana fi hadzal majlis ta'alluqan bi habibika sayyidina Muhammad wa mahabbatan fi ahli hubbika wa hubbika warzuqna al-ikhlas fi waj'al dhalika sababan li maghfirati dhunubina wa satri uyubina wa tashfi qulubina wa zawali humumina wa barakati umrina wa salahi awladina wa talamina wa intidami hayatina wa husni aqibati umurina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya arhamar rahimin, hadha 'abduka fi syai'in wa hadha 'abduka ahu fi badrus wa ahluhuma sayahujjuna ila baitika. Allahumma ihfazhum bi hifzik, wahfazhum bi hifzik, wahfazhum bi hifzik, rabbihim bi tarbiyatik, waqsuhum bil jamalik, wa'alimhum min ilmik, wa'afihim min sidani wal balwa wal amrad wal asqam wal ilal ghaibiha wa batina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ij'al hajjahum hajjan mabrura wa sa'yahum mashkura wa dhanban maghfura. Allahumma arjihum ila biladihim salimin ghanimin malufin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Semangat billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.